ngawiti jomblo ngirim rayuan kelawan muji marang sang mantan kang gawe semangat ugi kemenangan rina wengine tansah kelingan do para jomblo priya wanita aja mung main Pokemon bloko mbok yo FB nan WhatsAppan kanca menawa mantanmu balik nang sira menawa akeh usaha nggo nglalekake blokir FB-ne karo liyane nanging nyatane sik kelingan wae akhire akun palsu digawe do para dulur aja nglalekake wajibe nulung sing jomblo kae aja dibuli aja diece mengko frustrasi baikon diombe mengko frustrasi baikon mantane nikah ngamuk akhire nekat marani nang resepsine agawe kisra wedi tamune dicekel banser benjut sirahe Allahumma shalli ala Muhammad